Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah kelas 1, apa kabare bocah-bocah kabeh dina iki? Muga-muga kabeh padha sehat dan semangat kanggo mengikuti pembelajaran. Bapak Ibu wali siswa ingkang kinurmatan, semanten ugi mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan sehat walafiat, boten kekirangan setunggaling menopo, amin ya robbal alamin, sahingga taksih saged mendampingi putra-putrinipun kangge mengikuti pembelajaran saking griya. Bocah-bocah kabeh, dino iki Pak Guru kaya biasane arep mei pembelajaran bahasa Jawa. Nanging sadurunge pembelajaran dimulai, ayo padha ndonga maring Gusti Allah, muga-muga ilmu kang dipelajari bisa bermanfaat lan nambahi keberkahan kanggo awake dhewe uga kanggo wong liya. Berdoa mulai. Selesai. Bocah-bocah kabeh, pembelajaran bahasa Jawa dino iki yaiku pembelajaran loro nganani cerita kewan. Bagian B, maca cerita kewan. Ayo wacaneng cerita ing ngisor iki. Jaman biyen, ing sakjroning alas, akeh kewan-kewan sing padha guyub rukun. Namung kuwi kabeh saiki wis ilang amarga macan sing nguasani alas. Kawit macan dadi raja ing alas, kabeh kewan dimangsa kanggo dheweke. Siji mboko siji kewan diculik, banjur dadi panganane macan. Sawijining dina, singa, bebek lan manuk lagi padha dolan bareng. Kewan-kewan iku akur banget amarga wis kekancan wiwit cilik. Sawijining dina, kewan telu iku lagi golek buah kanggo sarapan. Sawise nglumpuk kabeh, singa ngajak koncone mulih. Nanging bebek durung katon. Banjur singa krungu ana suarane bebek njaluk tulung. Manuk banjur mabur nduwur kanggo ngoleki bebek. Bener wae, bebek diculik karo macan. Singa langsung mlayu tumuju guane macan. Satekane ing guane macan, singa langsung golek bebek. Macan metu lan mene pitakonan. Singa, kena opo kowe menyang kene? Aku arep goleki koncoku sing wis kok culik. Kowe duwe opo kanggo diijoli karo bebek iki? Aku duwe buah emas. Opo ono buah emas? Iki aku wis nggawa. Jupuken banjur balekno bebek koncoku. Yo, iki aku ora doyan bebek iki. Daginge sithik ora kaya gajah wingi. Banjur macan nuju buah kang ditancepake ing lemah lan dibuka. Buah iku jebul kubis. Yen dibuka kulit maneh, kulit maneh. Banjur dibuka terus nganti tembus lemah. Lemah kuwi dicakari terus nganti jero. Macan wis nganti kesel akhire keturon. Jebule singa ngapusi macan. Singa lan manuk banjur nutupi guwa saengga macan ora bisa metu saka guane lan ora nyuliki kanca-kancane maneh. Nah, bocah-bocah iku contoh cara maca cerita baik cerita kewan utawa cerita-cerita liyane. Pak Guru ngarepake kowe kabeh bisa maca kang pratiti supaya
Opo kang kowe waca bisa dimangerteni dening kanca-kancane sing ngrungokake wacananmu mau. Nah, mengko nang omah kowe bisa belajar cara maca crita kang bener. Lan ojo lali mengko gladi loro saka huruf A, B, lan C kowe gunakake kanggo latihan ana omah dijawab kang bener. Nah, pembelajaran bahasa Jawa ana ing dina iki wis rampung. Pak guru ngarepake kowe selalu tetap sregep sinau lan seneng anggone ngikuti pembelajaran sinaosa saka omah. Lan Pak Guru selalu ngemutake kowe kabeh ing masa pandemi COVID-19 iki kowe tetap selalu nganggo masker, cuci tangan nganggo sabun, lan jaga jarak. Nah, pembelajaran dino iki, ayo podo ditutup ganti bacaan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.